pasisaning Bathara Jagat. Jagat wis keberbeken marang kondange Raden Samba ya kilat moko. Traing Kusuma rembesing madu. Tedak turuning Bathara Wisnu. Ayo, sapa kang bakal nandingi kridane Raden Samba? Pranata Ngestina Raden Lesmana Mandra Kumara. Ayo jukna sak balamu, jukna sak kancamu, ora wedi suduamu. Iki lho dada satriya, iki lho dada Lesmana. Saking manungsa sak lumahing bumi, sak kureping langit. Tetelohang duweni gegayuhan ingkang luhur. Ananging kadiparan aku bisa hanggayuh jernyatane. Aku iki putraning satriya ing Madukara. Babar pisan dudu putra Narendra, dudu putraning ratu. Dewa, dewa. Apa bakal kasembadan kang dadi sediaku, dewa? Kencong pak-pak pong baru doyong Bathara Cakraningrat lan Bathari Maningrat. Lah iki ngene, mergo jangkaning kodrat kang kudune lumaku, mula jeneng ulun prapteng papan kene nedya matedhake sabda Hyang Jagat Kirinata. Yaiku jeneng kita kudu ngupadi wadah panitisan kang besuke bakal dadi jalma kang utama nggih. Mekaten pukulun. Ngene Cakraningrat. Jroning kita nitik janma mau tan kudu mubungake sarta ora pilih-pilih yaiku ora mawas derajat pangkat kalawan semat. Nitisa marang janma kang gentur ing kasutapane. Sarta murakapi tumrap bebrayan agung lan migunani nusa lan bangsane. Duh pukulun, menapa teng bincangipun kula saged
tansah makempal kalian garwo kula Yai Bathari Maningrat. Lah dalah. Iku yektine dadi wiwaraning Jawata. Nanging kodrate garwamu Bathari Maningrat bakal manitis marang putra putrining Norteng Wirata, Nini Dewi Utari. Lan mangkune yen sira wis manitis marang pawongan kang krasan sira among. Mangkone ora kurang jalaran anggonira bakal ketemu kelawan garwamu Bathari Maningrat. Semanten ugi kula pukulun. Minangka jejering Cakrawati kula ugi mboten saged pisah kalian pukulun Bathara Cakraningrat. Pak Pong Warudoyong nangka basa mung kariptone. Lah ngene Maningrat. Kita jodhar birasa wasumelang. Yen to wiwaraning Jawata tinarbuka, besuke kita tetep bakal nyawiji kelawan garwanira lan bakal nurunake wahyu ratu ing tanah Jawa iki. Menawi mekaten pukulun, kula nyuwun pamit badhe ngestu padha dawuhipun Sang Hyang Jagat Girinata. Harasa ngupadi panitisan pukulun, semanten ugi kula pukulun. Kula nyuwun pamit tumuli jumujuk wonten ing negari Wirata. Manitis marang putra putrining Prabu Matswapati Nini Dewi Utari pukulun. Ya ya Nger. Kaya-kaya wis rampung pagawean ulun. Ulun uga nyuwun pamit Nger. Sewang-sewangan laku ya Nger muga manggih rahayu sagung dumadi Nger.
Irawan. Bodro rembulan Irawan mendung kadi sunaring condro kalingan mego. Suremu jualaning kedaton. Surming kedaton awit kaprabawan renguning galih Sri Narindro. Nenggi sang Prabu Kresnaya Padmanaba. Ingkang mungguing ayun tamuro agung. Rakonata ing Mandura Prabu Baladewaya Kusuma wali kita. Ing cipta mudi srana kinarya sang seming sang nata. Tatan kantun Senopating Dwarawati Satriya Suwala Bumi Raden Harya Setyaki Yoyuyudana Ya Bima Kunting lan pisowanira warangkanata pepatih Dwarawati Raden Udawa tidem tanana kang nyabawa dupi sang nata hangunjal huswa mangkana wijiling pangandikan yan sembah miring ulun kapurpo risang murbeng Dwarawati saisine. Nun mangki Koko Prabu dereng sawetawis dangu. Rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Rai para ing Dwarawati ngaturaken pasegahan panakrami, punjuk sahendap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat pepunden kula. Koko Prabu pangayoman kula, Koko Prabu Baladewa. Ya jagat Dewa Bathara. Yai, ya. Prasasat kejugrukan. Wukir sari klepan ing samudra madu. Penggaling pun Kakang, bareng pun Kakang nampa dawuh timbalaning Yai Prabu Dwarawati.
Ndak tampa siati ngaturake pasugatan kang kaya mengkono bagya mulya. Penggaling pun kakang nampa pasugatane yai. Ya mungko sok baline yai. Keparengipun kakang ngaturake salam taklim ku wae muga katurungan saning Yai Prabu Durwati. Kawula nuwun inggih kula Prabu. Kula tampi akarya birawaning manah. Andadosaken kegiatan ing lair batos amewahono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecak no anggen jengan dikopi narak enggah wonten ing pendhapi ageng Durwati kaecalno jiguh kelawan pekewuh Durgama sangga runggi kula Prabu. Yai Prabu iya ora kurang prayoga anggoning sun pinarak lenggah Koko Prabu nuramik pasang kalimantabe tenebih noengi lodun di dumaweng tawang toang nadian rai pun setiaki ngaturakan sembah sumungkming pangabekti kulomugi kunjuk sanda pepodo paduko jeng Koko Prabu wela talah Yai Setyaki iya pangabekti niro ndak tompo pangestune wong tua tampanono ya inggih kula pun diwonten mustokan dados to jimat paribe semanten ugi kula sinuwun kula pun abdi patih Udawa ngaturaken sembah sumungkuming pangabekti kula mugi kunjuk wonten sandhaping padha paduka sinuwun Prabu Baladewa ya Kakang Udawa ndak tampa pangabektine Kakang Udawa ora liwat salam taklim kuwe muga katuruh ya Kakang. Inggih, sinuwun kula pundi sinuwun. Koko Prabu. Saestu adamel gugup raosing manah kula. Dupi paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten ing negari Durwati. Mongko tanpa cecala saderengipun ingkang mekaten duh Koko Prabu. Menawi sampun ketingal hasu ingkang dados yuswa paduka, miwah ketingal asat ingkang dados riwi paduka Koko Prabu. Sawetawis lenggah ing negari Durwati kula nedya nupriksa wonten pari damel menapa dene rawuh paduka jeng Koko Prabu sumengko pengawak brojo prapting projo Durwati mongko alit boten utusan gandhek sakembaran ageng utusan nayaka caosininga bilih paduka badhe tedhak wonten ing Durwati praptakwaning projo Durwati sepisan tetinjo marang kula warga ing Durwati sebab uswatara lama pun kakang ora tedhak ing negara Durwati genep angka pindhone praptanipun kakang iki mung jumbuhake marang tembang rawat-rawat ingkang bineta mbok bakul sinambi woro woro pinarpawarta binandhing ing karna yai wiwit pun kakang mlebu tlatah Durwati yonadian pun kakang kuwi ndak akoni aku kuwi kurang seserepan kawruhku cethek nanging aku kuwi narindra sak ora-orane pono babakan negara ndak sawang negara Durwati kaya ketaman begawa peteng yai hei Prabu aja mbok singetake ana legetaning rasamu gage wedharna marang pun kakang aja ndadak mangutu mulih anggepen pun kakang iki mengko bakal rewang ngejong jumbolo kang ruwet madangi pepetenging negara Durwati ana apa yai prasaja hanjreng kang puspitorum kasiliring samirana mri Sekar kadung ngas kandanyo
tenanding driya. Jagat wasis saning Bathara wayah Bathara jagat koko prabu prasasat cinotok cinocoking brojo lungit rosing manah kulo kumejot inggih awit nampi dawuh paduka ingkang kados mekaten kulo wau tegese wi saestu sanget anggen kulo ngawet pepodo paduka jeng koko prabu inggih karono kawas kitan paduka ingkang mekaten kulo wau nadyan sampun kulo singit-singetaken malah kulo sampun dawuh sanggyaning para nayaka supados sampun ngantos kawiyos kababaring angkatah nanging semunipun paduka sampun gagapi raos pangraosipun ingkang raying Durawati. Yai kaki ojo mbok singitake yen si adi nandang loro pun kakang ngrasakake loro yen si adi nandang susah pun kakang uga bakal melu susah nanging yen siati nandang bungah pun kakang uga melu ngrasakake kabungahan kuwi mau. Yai yai aja walang ati moro gagi negaramu eneng apa lan kahanan kula wargamu kepriye teko katon suntrut wimbaning yai si yai yai Drowati. Inggih koko prabu mila leres atur jengandika koko prabu sawetawis wekdal radika deng sutaning manah kula inggih dipun sababaken kawontenaning kulawarga Durawati. Lho, kulawarga Durawati piye yai? Apa magepokan marang garwamu katelune? Inggih babar pisan sanes. Apa magepokan marang putra-putra Durawati? Koko Prabu, mugi kawulingan bilih sawetawis wekdal geger Yai Ratu ketiganipun dipun sababaken mendranipun putra paduka ing parang garuda pun sombo inggih kusuma kilat moko anggenipun nilar kasatrian mongko mboten wonten banon ingkang nutup ondo ingkang sumindhi nulun-lunan ingkang puntes miwah mboten wonten satunggiling nayaka ingkang nampi pitungkasipun sombo anggenipun mendran saking kasatrian parang garuda lelampahan ingkang katen kala wau saestu nyocok raos ing manah kula jernyatanipun anak kula sombo menika wiwit alit ngantos rumagang ngancik dewasa dereng nate medal saking leladaning Durawati utaminipun kasatrian parang garuda kuwatos ing manah kula koko prabu menawi ngantos kesrimpet kesempyo ing aradan anggenipun mendran saking kasatrian kala wau kepanggih payo-payo katempuing rono sinten ingkang badhe kecalan koko prabu mila namung mendelong pasrah dateng pepestening kudrat rinten pantaraning ratri kula namung nyenyuwun dateng dat kang murweng dat supados hangaya mono dateng lampahing anak kula koko prabu jagat dewa Bathara jagat pangestungkur. Wah yai ana lakon kaya ngene kok si adi ora utusan marang nayaka supaya kintun nawula marang pun kakang supaya ngrembug embat kelawan abot enteng ing perkaramu iki. Inggih nyun pangapunten karana kodeng raos ing manah kula koko prabu. Yai apa siadi ora ngrawuhake para brahmana winasis sewa sugata miyang nimpuna supaya nuduhake menyang endi dulunge anakmu lanang si Wisnu Brata. Sampun boten kirang-kirang anggen kula ngupadi miwah budidaya kataing para brahmana ingkang mapan wonten ing negari Durawati sampun kula rawaken sedaya gagar wigar tanantuk karya koko prabu iguh budidaya koko prabu malah pusaka ingkang raipun kaca paesan semanten ugi ketingal peteng dedet lelimengan kadidene ketutupan roning salomba koko prabu. Waladalah yai lelakoni kita umpamake kaya dene wong gojekan
nangingin kurang pamitung usanane dadi tangisan kiriwian iso dadi grojokan tegesipun kados pundi trep kalawan jumbo pangandikaning sira yai yen to sombo kuwi wiwit cilik nganti dewasa durung nate metu saka leladan Dwarawati utamane saka kasatrian Parang Garuda mula lungane sombo iki mbuh apa gegayuane nanging ingkang wigati lan kudu dipenggalih yen to ana sambikoling marga sapa ingkang bakal kilangan yai yen ngono sebaran wadya bolongetan ngulon ngalor lan ngidul telik sandiyo aja nganti ana kang kacicir supaya golek menyang endi papan dununge anak mulanang si Kusuma wilekilat moko semanten ugi sampun kula sebar sadaya wadya bolo pepetinganing para nayaka supados ngupadi anak kula pun sombo nanging koko prabu enggo dinten samangke dereng wonten atur saking para nayaka ingkang sampun kula utus madosi mindranipun anak kula pun sombo. Waduh. Yai Prabu. Ya mung tak suwun sing jejeg penggaling sira yai. Mula melekno ciptamu mangesti ya marang Dat Kang Murweng Dat supaya ndangeling Purwaduk Sina. Sombo eling banjur bali marang kasatrian Parang Garuda. Yen ora sartaning kesuwen anggone sombo lunga saka Dwarawati. Wah, yai. Iki mengko cilik yai kelangan anak gedene mesti bakal kepaten anak lho yai. Tetek nyogo ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati raja kang abala ratu Kuntaputa maning katon tan samar amoring Luksma Luksma ya winahya ing asepi kalbu ono
Koko Prabu biayi dereng sawetawis tutup kula nampi pitungkas paduka tuwin wewarah paduka jeng Koko Prabu menika ketang ketingalipun ingkang rawuh ing Dwarawati kados dene bapa penembaning Sukolimo sarimbit kalian paman patih Sengharyo Sengkuni Koko Prabu welah dalah sajake ana parigawe ketitik semengko nggone rawuh aning Dwarawati ya mbok menawa ana bot repot siadya jenganti wisuh lumuh ngentasi perkara lenggaono minangka dadi narendra ingkang sama beda dana denda inggih Koko Prabu langkung sendika ngestaken dawuh Koko Prabu kaseke cak nanging jenggandika lenggah kula badhe ngacarani rawuhipun bapa penembaning Sukolimo yo yayi mongso borong bapa penemban sarawuh paduking negari Dwarawati kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk bapa penembaning Sukolimo oh kodhok pleguduk swalu gembol monyor-monyor wonten timbalan timbalan dawuh menapa ngger anggen paduka dangu piswanipun bapa ing Sukolimo winanto ing karaharjan sowan kula nirbaya nirwikara durga mendhak kala sira tansah pinayungan ing kawidadan kula ngaturaken pudyas tawanipun pun bapa ing Sukolimo mugi katur nggih ger inggih bapa kula tampi dawah sami-sami mboten langkung kasekecak nanging jengandika pinarak lenggah bapa Durna nuwun inggih mboten kirang sekecak nggen kula pinarak lenggah menika ngger bapa Durna sami winanto ing karaharjan bapa oh inggih ngger anak prabu ing Mandura bapa Sengkuni paman patih Haryo Sengkuni winanto ing karaharjan bapa inggih ngger mboten winanto ing karaharjan sowan kula paman patih Haryo Sengkuni padha becik inggih ngger anak prabu widodo lampah kula nggih dipun sekecaken anggen jengandika lenggah inggih mboten kirang sekeca ngger aduh bapa Durna wonten pari damel menapa dening candur gunung kadingaren paduka bapa Durna rawuh wonten ing negari Dwarawati mongko mboten wonten cecala saderengipun bapa Durna oh lole lole inggih ngger anak prabu Dwarawati sowan kula ing negari Dwarawati menika ingkang sepisan kula tetinjo anak prabu ing Dwarawati dalah sakula warga agung negari Dwarawati ingkang kaping kalih sowan kula ing negari Dwarawati menika mboten pikajengan kula piyambak nanging dipun utus kalian anak prabu Duryudana panjenengan dipun utus kalian Yai Prabu Duryudana nggih ngger dipun utus menapa bapa Durna nggih sawetawis wekdal negari ngastina ketaman Begawa ngger peteng dedet lelimengan mekaten bapa Durna nggih disebab dipun sababaken menapa menapa negara ngastina ketaman Pagebluk Mayangkara menapa negara ngastina kagebak king mungsuh aduh ngger babar pisan boten bingunging raosing manah ingkang sinuwun Prabu Duryudana inggih awit mendranipun putra makutha ing negara Ngastina inggih menika putu kula pun Lesmana Mandra Kumara udha kawis wonten setunggal candra menika ngger putra kula Lesmana murca saking negari dua negari Ngastina inggih leres mboten wonten ondo ingkang sumende banon ingkang tinumpuk miwah anak kula Lesmana mboten meling kalian para nayaka badhe tindak dateng pundi menika mboten menika mendran saking praja ngger bingung para bingung Yai Prabu Duryudana dalasan sinuwun anggenipun ngupadi badhe tindak dateng pundi menika bingung sedanten menika ngger kula sowan wonten ing negari Dwarawati
kula namung tanglet babakan menika nggih. Paduka menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Kula badhe tanglet dhateng paduka anak Angger ing negari Dwarawati menika. Aduh bapa. Paduka menika panditaning Narendra kedhaipun saged nedahaken wonten pundi dunungipun. Lesmana Mandra kumoranggenipun murca saking negari Ngastina. Waduh, nger, nger. Senajan to kula menika pendhita, kula menika namung janma lumrah winates kadewasan kula, nger. Peteng dedet lelimengan panyawang kula mboten saged ngawuningani murcanipun anak putu kula pun Lesmana Mandra kumara. Mula, nger, kula nyuwun tulung saestu. Kula nyuwun tulung dipun paringi trontong-trontong pepadang. Wonten pundi dunungipun anak kula Lesmana pun Lesmana Mandra kumaranggenipun mindran, nger. Aduh, Bapa Durna. Mboten kok nampik dawuh pangandik, dawuh pangandikan paduka menika mboten. Awit raos kula inggih nembe peteng dedet lelimengan Bapa. Lho, dipun sababaken menapa, nger? Inggih dereng sawetawis dangu etang kalengganipun wonten setunggal candra menika anak kula Samba Kusuma Kilatmoko mindran saking kasatriyan Paranggaruda. Ndadosaken bingunging manah kula. Kula inggih dereng saged madhangaken ruwet ing kahananing negari Dwarawati menika Bapa Durna. Lho kok aneh? Aneh pripun? Menika Lesmana mindran sampun wonten setunggal candra, anak putu kula Samba nggih mindran saking negari Dwarawati sampun wonten setunggal candra menika nggih. Inggih Bapa Durna. Inggih Bapa, kula saksinipun. Samba lunga saka praja. Mbah nendi parani? Yen jenengan menika takon karo Yayi Prabu Dwarawati, kuwi tak upamake mung bebutek banyu bening. Yayi Prabu kuwi lagi kodeng pamikire. Lah kok teko ditakoni Lesmana kuwi lunga ning ndi? Waduh, nger, kula menika inggih namung dipun utus kalian anak Prabu Duryudana kok, nger. Mila saking menika Bapa Durna, menawi paduka ngupadi putu anak kula pun Lesmana Mandra Kumara, paduka tanglet kalian para brahmana sewa sugata para nimpuna ingkang gentur ing kasutapanipun ingkang sampun waskita Bapa Durna. Mboten nger, menawi kula mengke wangsul wonten negari Ngastina mboten betha pawarta wonten pundi mindranipun anak kula pun nggih putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kula badhe dipun pidana kalian anak Angger Prabu Duryudana lho nggih. Lajeng kersanipun Bapa Durna menika pripun? Inggih. Panjenengan kula tangleti mboten saged. Paduka menika titis Wisnu lho nggih. Paduka menika titising Sang Hyang Bathara Suman dewa tukang ngandung kabagyan. Lah ya ngono to Dik Pati. Inggih Bapa, inggih Kakang Durna. Menawi sinuwun Prabu Dwarawati mboten saged nedahaken kedahipun nggih dados pertanyaan menika. Lah iya. Panjenengan menika titising Bathara Suman. Aduh Bapa. Kula gesang wonten ing Arcapada menika mboten ngarep-arep dados titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Kula menika inggih titah sawantah mboten benten kalian paduka Bapa Durna. Mila Bapa nyuwun pangapunten sanget, kula mboten saged nuduhaken wonten pundi dunungipun Lesmana Mandra Kumara. Paduka mboten saged nedahaken wonten pundi dunungipun Lesmana nggih. Inggih mboten saged dipun inggih karana anak kula Samba inggih mindran saking praja Bapa Durna. Walah dalah pripun iki Dik Pati? Nggih mangsa bareng nggih mawon. Pripun? Niki mengke menawi wangsul waduh cilaka saged dipotong gajinipun. Walah iya. Pokoke kula rudha paripeksa.
paduka kedah sakit nuduhaken wonten pundi dunungipun putu kula Lesmana Mandra kumorong ya. Caca muntap lir kinetap duka yayah sinipi caca bang mawi ngawi ong kumedhot padoning lati netra kocak kondarandir soring jengga malatu-latu sinabet marang sekedhing bel murep metu dahanandi walah ger-ger paduka menika sinembah sangyaning para kawula kondangi Ratu Darawati Titising Bathara Wisnu nanging kok ora was kita gunane apa kaca paesan gunane apa senjata cakra gunane apa kembang wijaya kusuma paduka menika ratu ingkang ngandhum kabagyan dipun tangleti wonten pundi dunungipun Lesmana kemawon mboten saged paring wangsulan malah kula jubriya kalian paduka anak Angger Dwarawati kula tanglet anggenipun mindran putu kula Lesmana Mandra Kumara wonten etangan setunggal candra menika teka paduka pados alesan menawi anak paduka pun sombo inggih mindran menika ndadosaken pitakenan wonten batin kula menika mesti julik panjenengan menika narindra tak nanging julik anggenipun Lesmana mindran saking praja saged kula pestekaken dipun cidra kalian tiang-tiang Dwarawati ketitik kula tanglet mindranipun Lesmana boten dipun wangsuli malah kepara paduka anak Angger sinuwun Prabu Dwarawati pados rekayasa sombo murca saking kasatrian parang Garuda walah talah lule kakang Durna pripun tek pati kersa paduka pripun kakang kula badhe ngamuk wonten negari Dwarawati menika sampun paduka etang wis tak etung aku curiga kok karo sinuwun Prabu Dwara aku jubriya aku bakal ngamuk ning Dwarawati yen sinuwun Prabu Dwarawati ora iso nuduhake lungone putuku si Lesmana Mandra Kumara bakal tak gawe sungsang bawana balik negara Dwarawati menawi paduka badhe ngamuk wonten ing Dwarawati keparenga kula badhe wonten wingking sekedhap wong jireh patih jireh ayo monggo anak Angger sinuwun Prabu Dwarawati menawi paduka mboten saged nedahaken wonten pundi dunungipun Lesmana Mandra Kumara kula damel sungsang bawana balik negari Dwarawati Yai Setyaki ana dayoh murang toto Yai Setyaki barat dayoh murang toto Yai Setyaki Kresno iki piye, Yai? Yai Kresno. Yai Kresno, kula wonten dawuh kula Prabu. Kowe iki piye? Akono Setyaki. Pegawan Durna lagi lungguh candhak surbane. Seret metu jaba, diajar ning Gatuloyo. Sampun kersanipun. Jernyatanipun Bapa Durna ingkang boten ngertos unggah-ungguh boten ngertos subasita. Ing atasipun kula nedeng siniwaka lah kok dipun uman-uman kados dene tiyang pesakitan kula Prabu. Iya, Yai ning kowe aja nganti dawuh kaya mangkono. Kowe iki diseba para kawula. Diseba para nayaka. Lah kok pakartimu ora iso go contho. Lah nek kula nggih pun kajenge. Dayoh kaya ngono kok. Teka ora nggawa apa-apa. Tekan nggon gawe rusuh. Wah, kowe. Para tenan.
durna kali Sengkuni lho. Mesti nggo Kurawa. Kakang Patih Udawa. Pripun sinuwun? Piye, Limau? Nggih, sae. Sae, tingkatkan, lanjutkan. Durna ya. Ngopo? Pun ajar kemawon. Dasaripun Yai Setiaki lenggah wonten mriki menawa jawil-jawil kula. Jawil-jawil piye, Kakang? Dasare wis sengit sik. Dasare wis sengit sik tekan kene kok gawe geger, wo candak surbane. Ngono Kakang to. Iki nggih. Ai Prabu Durawati. Pengko bakal disurak para wadya Bala Kurawa. Kowe iki sedeng siniwaka, lah kok dawuh sing ora-ora marang Setiaki. Sampun kersanipun Koko Prabu. Jernyatanipun ingkang bibiti perkawis menika nggih Bapa Durna. Kula nedengipun siniwaka lah kok dipun tuduh-tuduh. Dipun uman-uman kados den tiyang pesakitan Koko Prabu. Walah dalah, Yai Prabu. Sombo murca, sombong lunga. Durung ketemu lah kok wis ana geger. Lesmana ya lunga. Nggih, Koko Prabu. Sejatosipun mboten namung anak kula Samba ingkang murca lan putra Nata ing Ngastina Raden Lesmana Mandrakumara ingkang murca menika mboten wonten malih Koko Prabu. Sing mbok karepake piye? Inggih. Dereng sawetawis wekdal kula nampi nawala saking negari Ngamarta bilih putra Madukara pun Abimanyu inggih murca Koko Prabu. Walah dalah jagat Dewa Bathara. Ki kok do lunga ki apa do gawe rombongan dhewe ngono apa piye? Abimanyu lunga, Samba lunga, Lesmana lunga, ki bakal ana lakon apa ya? Inggih kula dereng nyemerapi Koko Prabu. Ya wis. Ndedonga nyuwun marang Juang Agung muga-muga lungane Samba, lungane Lesmana lan lungane Abimanyu iki ora ana sambung rapete ngantarane wong telu ki mau ya. Inggih Koko Prabu. Banjur kae mau piye? Inggih Padu Koko Prabu, panjenengan kedah jumujuk Yai Setiaki ampun ngantos kedelarung-delarung anggenipun mula sara Bapa Durna. Inggih sak botenipun Bapa Durna menika pendhita Koko Prabu. Yo. Kakang Patih Udawa, kula wonten dawuh sinuwun. Jeneng ingsun bakal munggah ning sanggar Palanggatan meminta ngarsaning Jiwang Agung. Nyuwun marga pituduh supaya anggone anakku si Samba ya Kusuma Kilatmaka enggal bali ning negara Durawati Kakang Udawa. Inggih sendika ngestaken dawuh. Lan uga para wadya bala lan para nayaka ingkang gantung sebo mara gage bubarna Kakang Patih Udawa. Inggih datan langkung sendika ngestaken dawuh sinuwun. Kocap nalika semana wis purna pangandikaning wong agung ing negara Durawati ya kundur hangetatun. Yen Cinandra kadya jejengkaran saking Palenggan Sri Naranata. Oh,
sing tupa kumelun ngening kentiasa ngabegi. Awangku sagung jajahan ong nanging sangetang iki bi sang resikane putra kang hanjuk saking ya hati kahang terus sumbar bumi kunjing bumi Tamtomo Soko Makito Kito Tandio Krip Lampe Prawatyo Hang Kau
Mas. Thank you.
langkung kanduhan rimang lelena tanpa kanin yen tang tuluso mangku sang tyahutomo kang noto mutus yang rarapo keparat murang toto Gusti Aki mbok anggap apa bapa Durwa ajar turut jalan mbok wirang-wirangake ayo salai sopo mergayoh marang guni wong liya ora nganggo toto kromo ranggo Subasita lara ajar ning alun-alun keparat murang toto kaya lanang-lanang kok dhewe iki Kartomarmo Hayonono ayo pancen wis tak jarak Kurawa kon maju bareng Setia akhirnya bakal mundur sedangkah wah keparat sugih kendel Bondowani ayo opa pamu bakal tak gawe karang abang negoro Durwati opo kelakon kingku bakal sarah kondo patok balung kerikil untuk ganggeng rambut wah keparat sumbare kaya wani dilat wis abang pecah wis glikin ayo babu abar kopo maju matno sastra jendra mateken aji japa mantramu tebak dadamu ra pesati kamu jotakon dosa paret Thank you.
Windy mati. Samar pamoring suksmo sinuksmo ya winah ya ing asapi ini penteleng engkalku pambukaning warana tarlen saking yebayap ing aluyu sindo petating supana Harta marmo, waduh, tiwasan paman, musuhmu Setyaki paman, Bopo Durna dipun polo gantang, kula nubruk saking kadoan, Bopo Durna dipun gotong kaleng Karswatama, kula tanding kalipun Setyaki, menang apa kalah, waduh, Setyaki tanding kalih kula, wah gayeng niko paman, menang apa kalah. Nggih kula lajeng beto bindi, Pak. Gawa bindi. Nggih. Anjir menang apa kalah? Wah, kula keprok akan Setyaki, Pak. Mboten dipun damel rasa malah bindi menika dipun jotosi kalih Setyaki. Menang apa kalah? Nggih, Pak.
kawit kula mimpang. Banjur kalah paman. Ora sembodo. Mundur. Mundur. Inggih paman nyuwun pangapunten. Kawit inggih sak saged-saged kula paman. Ya ora dadi ngapa mundur. Kurawa kok renek sing iso ngrampungi swatama. Kula wonten dhawuh paman. Menang apa kalah? Inggih. Kawon paman. Mula sesuk iki ning omah ajar bela diri. Sing semangat latihan ki aja mung pisan pindho. Mula dadine elek ngene iki. Ya iso ora apa-apa. Saiso-isone. Inggih paman. Mundur. Inggih enten aku napa mboten enek. Jiko ning buri prasmanan oleh sapa ya sing maju iki gandeng kurawani ya mung sithik dur wah kula wan halo bapu wan ya pripun man kowe maju ya dur musuhe sinten man musuhe Setyaki. Wah, yen Setyaki kula nggih genah wedi, Man. Sing liyane, Man, sing liyane. Sapa ya? Udawa. Wah, yen Udawa nggih menika genah yen gelut tawur-awuran, Man. Kula nggih wedi, Man. Wong wedok enten mboten, Man? Yen wong-wong wedok aku ya gelem le. Maju, Dur. Waduh, Man, Man. Mbok dipitung melih, mbok dipitung melih. Gelut niku entuke napa coba? Gelut niku sing menang dadi areng, sing kalah dadi awu. Mbok dame wae. Saiki kok krengang ora apik. Salah e bapa Durna dhewe suwane negarane wong ora nggo tata krama diajar lho kae. Wis cekake kowe wani apa ora? Nggih pripun nggih, kula petunge riyen anak kula sih cilik-cilik. Oke, kula maju. Pejah pripun? Bojo kula paling ora demeni sampean. Biasane anger kumbah-umbah nginguk saka pager. Pun, mang mundur. Kowe maju nggih, nglegani. Wah, kula pengen halu babu ban. Sing tak enteni ya iki. Wes, kowe maju. Kowe iso ngalahke Setyaki tak kei hadiah. Hadiahe napa, Pak? Yen perlu sesuk lumengsere Prabu Duryudana, Lesmana ora munggah dadi ratu, sing munggah kowe. Estu niki? Iya, tenan. Wala taala, lho babon. Oh, nggih. Yen mung kowe iki. Nah, sapa musuhe? Diadet iki. Wong tuwa kok diincake. Endi, Man, musuhe, Man? Kondrene, Man? Dur sono iki preman nih, preman kampung ya. RT wedi ya piye. Lurah e menjilo piye. Wah iki men mati. Mati. Loh. Piye iki ora caturan. Prasmanan kok le. Oh. Oh, man piye man? Kayang to manu, gelut iki ngene iki man. Kene kan kalah dhisik ya ora iso apa-apa. Halo babu, halo babu. Wah. Hore. Hore. Hose. Hose. Dursasana menang mana ya? Wah, jadi orang top. Wah, mati nih bungke. Elak nih. Wah. Halo babu, halo babu, halo. Dursasana menang mana ya? Dursasana unggul Dursasana unggul
Oh, kayung to, Man. Wis ngene iki ae, Man, gelut yen mau, Man. Ayo, sapa neh mungsuhe? Awas. Udus kowe. Waduh. Kok males? Males ae musuh e. Ayo, anggap apa? Wah, parat utawa. Waduh. Wah, yen iki tenanan iki. Ayo, tenanan bae. Padake apa? Padake Udawa wedi karo Dursasana ngono kuwi, dedheke padha waduh, bajigur. Mati kowe ate. Waduh. Udus. Udus tenan yen iki ya. Ut. Waduh. Eh, bajigur bae. Waduh, waduh, waduh. Weh, ngecak tenanan gitu lagi. Hati. Waduh. Mbak alon-alon nae. Aku alon-alon lu. Waduh, bajigur, bajigur. Waduh, waduh, jauh tenanan tuh, waduh. Ayo, ora dini sing bengak-bengok. Lengen newe ditato. Aduh, nganggu leren, tinjue nganggu leren kok. Nganggu leren, ya nganggu leren, ini ya aja lali. Kabeh kuwi karo ngantem. Oh, biajigur iki. Leren lho iki. Leren, lah ya leren. Leren ngantem. Oh. Leren ya ngantem. Oh. Ngantem ya. Oh. Waduh, kok saya seru ya. Bathukku lara iki. Oh. Aduh, ya jiger. Kok loro ya? Padahal aku siji lho. Oh, loro. Wis diani. Wah. Keparat tenan iki Udawa iki. Ayo, gayeng iki ngene. Oh. Ut. Oh. Ayo le, terus le. Terus le yen aku yen mung ngendhas ora apa-apa wong calon ratu. Calon ratu yen mung ngendhas ora apa-apa kondang Dursasana ndase atas. Yen aku ora apa-apa, mbok ping loro. Yo ora apa-apa ta. Kandhan ya Dursasana ya Dir ya. Mbok ping telu. Yo ora apa-apa ta menteles ta. Dursasana ya Dir, mbok ping papat. Yo ora apa-apa ta. Dursasana lumung menteleng ae ta Dursasana. Mbok ping 5. Ora apa-apa iki ping 6 e wani kok. Ping 6 e ndasmu. Ya meh wani ro bapak. Meh wani ro bapak. Mboten. Kowe iki karo maratuwa sing ngejeni sithik. Anakmu tak bojomu tak jaluk kowe klisikan saben dina. Mundur. Nggih. Kene ae jaluk bojone ora wani. Wani ro bapak. Oh. Wani ro aku. Setiaki. Ngapa ki? Kok ora WA ki rene iki? Mbok WA sik ki. Ayo. Apa? Ora. Tak kira Udawa. Tak kira Udawa. Ayo, sing akon. Ngebyuki Batang Sayuta Negara Dwarawati sapa? Ayo, sapa? Siapa aku? Aku yang mung dikon. Ayo. Sapa? Sapa? Ya, balas dendam. Goleke buwata kepruk sengkune. Yo, nang kali. Monggo Raden. Suwun. Ayo, ngaku apa ora? Ngaku apa ora? Sing akon Kurawa ngeroyok negara Dwarawati sapa? Aku. Kowe. Iya aku. Parat ning dinggon wis dianggere nek sengkune dadi pasulayan. Ayo. Bali apa ora? Ya kuwi aku tak lana sik ya. Yo, nanging ono syarate. Syarate apa?
Wirono nanging karo nyanyi. Nyanyi apa? Aku aja nyanyi. Pas pelajaran nyanyi aku bubuk. Aku aja nyanyi. Ayo rasa leman. Mbok ra leman kin. Ayo nyanyi. Nyanyi apa? Sasae, Rono, penting nyanyi. Tekan barisan iki poro-poro kaya nyanyi. Ayo nyanyi ora. Tak anteni janji ra nyanyi. Baduk watu saka kadoan. Nyanyi. Waduh. Nyanyi ora ya. Setiaki ya keparat tenan. Bebek adus kali nututi sabun wangi apa undut roti cahayu di parini. Bebek adus kali nututi sabun Dek Pate sampean iku Pate kok bobak bebek. Para isin dingeti para-para Kurawa. Bapak mundut hati Kak Ayu Dik Patih. Sampean niku Patih kok bobak bebek, bobak bebek. Sampean niku bebeknya umbas roti Dik Patih Kak Ayu di paring. Allah Allah Pepe adus kali nututi sabun papa mundut roti cahayu diparingi. Papa mundut roti cahayu diparingi. Pepe adus kali nututi sabun wangi papa mundut roti cahayu diparingi. Pepe adus kali nututi sabun wangi bapak undut roti cahayu diparingi. La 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 Pepe adus kali nututi sabun wangi bapak undut roti sayonara, sayonara. Kok beda lagu ini? Apalagi ngomong ini kue. Oh keparat murang toto. Murang toto mirang-mirangnya begawan durno. Keparat Sunda Manik toto. Sampean gawa cundo manik tegese sampean wis tegel tenan. Ayo iki mung kriwikan tadi gojokan. Sampean gawa cundo manik musuhe nenggala. Ayo cundo manik mang tamake wong jajane Baladewa. Ayo ora arane Baladewa mati malah keporo nenggala badhe kok tamake jenengan modar ning ngendoro. Ayo ger ger alat Kurawa bubar dupai Prabu Baladewa. Thank you.
mandelengaken cakraniro kumiterane ngasto mangeling ono sang Padmanaba yeku sang Wisnu Bathara Prabu Yai Prabu Kresna para wadya Kurawa wis mundur kabeh ngaturaken genging panuwun Koko Prabu dene teka paduka Koko Prabu ingkang sembada ngunduraken para Kurawa iya kuwi awit saka Yai Setyaki lan Kakang Wati Hudo anjur kersane Yai Prabu Durwati piye aduh Koko Prabu kula badhe jumujuk wonten ing negari Ngamarta. Loh. Yai Prabu kok arsa tedhak wonten ing negara Ngamarta? Inggih kok Prabu. Ngelingi kula menika tesih kusiring para Pandhawa. Paribasan para Pandhawa menika jaranipun kula kusiripun. Senadyan kula wonten perkawis ingkang dereng saged dipun rampungaken nanging kula kedah jumujuk wonten ing negari Ngamarta. Nuhoni dawuhipun Nyai Prabu Puntadewa. Anak kula Abimanyu inggih murca. Wah, Yai. Banjur sombo kepiye, Yai? Banjur sombo anakmu kepiye? Dene kowe teko ngatekke marang wong kono-kono. Aduh, Koko Prabu. Miturut Kresna kewajiban kalih katresnan menika kula ngaboti kewajiban Koko Prabu. Menawi kula ngaboti katresnan badhe tetel jiwaning Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dados kusiring para Pandhawa. Banjur anakmu sombo kepiye? Kula badhe utusan Nyai Mas Tiaki kalian Kakang Patih Udawa ngupadi murcanipun anak kula Samba Wisnu Broto. Mangkono Yai, inggih Koko Prabu. Yen kaya mangkono aku aja mbok tegake. Aku jembok tegake pun kakang derek jumujuk oneng negoro Ngamarta. Inggih sendiko ngistakan dawuh Yai Mas Tiaki kulonten dawuh Koko Prabu upadinen pulunanmu Samba Wisnu Broto. Inggih sendiko ngistakan dawuh ojo wanti-wanti bali yang durung gawa tekane si Samba yo Setyaki. Inggih datan langkung sendiko ngistakan dawuh Kakang Patih Udawa kulonten dawuh siluun Bab Negara Dwarawati pasrahno marang Bandruwa Jaya. Sira meluwa Yai Mastiyaki ngupadi murcane Samba jeneng ingsun bakal tedhak ana ing negara Ngamarta. Inggih, tata langkung sendika ngestaken dawuh. Monggo Koko Prabu jumujuk wonten ing negari Ngamarta. Ayo tak dereke Yai. Yai Setyaki sewang-sewangan laku ya Yai. Inggih, sendika ngestaken dawuh Koko Prabu. Thank you.
laju lampai noto Durwati sesarengan kalian Otomanduro Prabu Baladewa lumarap wonten ing negari Ngamarta miwah Raden Arya Setyaki ingkang hangulari satriya ing parang Garuda Raden Kusuma Kilat Maka ya Raden Samba Wisnu Brata miwah sangyaning Soto Kurawa nalika semanten ingkang bubar sarsaran nungsang puyang lakune parandining mangke gumelenging Rembakarsa hangulari wonten pundi dununging putra nata ing Ngastina Raden Saroja Kusuma kanthi kang minur sita papan cerak binawi adoh papan adoh kirawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng mangkate ingkang mapanane ing wana Krendha Wahana ketingal sekung Subrata samadi maladining tatan ubah tatan mosik putra Ngastina Raden Lesmana Mandrakumara kawawa ngrabasa sangyaning jim setan berkasaan ilu-ilu banaspati temah samnya bilunglungan ngayom wonten ngarsaning sang hyang Pandya Bathari Durga Kocap ing mangke ku mendeng kuku sing dupa menyan ratus angarapaken rawuhipun sang Pandya Bathari Durga jugar ingkang nedeng topo bro Tengaraning ajurit kang makuru kongso tetekat ya putula or panjriting turangga esti lekata ingkang dojo layu sepi menika kula waspadakaken kados dene rawuhipun sang pekulun Pandya Bathari Durga saderengipun lan sak sampunipun kula ngaturaken sembah sumungkuming pangabekti kula mugi konjuk samage selikur dina ngger kula plesmana kula ingkang prapta ya ngger inggih yang kula ngaturaken sembah sumungkuming pangabekti kula mugi konjuk ya ngger Lesmana ndak tampa pangabekti nira ndadekake sukarna tiasing ulun ora liwat pangestuku wae tampan ana ya Lesmana inggih kula pundi wonten mustaka mukian dadosna jimat paripe tatobat kowe kuwi anak ratu lho ngger kok ora neng wibawane blas ngomong wae cik kaya cah TK ana parigawe apa ngger dene sira tapa teteki ana ing alas Krendha Wahana kene
ndadekake wadya balaku jim setan priprayangan padha bingung bilung-lungan. Awit kaperbawan dening tarak topo broto mungkir lesmono. Aduh yang keparengo matur nggih yang. Iya kake matura. Kula menika mboten kirang anggen kula mukti wibawa wonten negari Ngastina. Nanging yang kula ngrumaosi senajan kula sugih mblegedhu, kula menika mboten gadah menapa-menapa ing babakan kaprawiran, kapinteran, kasantosan. Mongko ing tembe wingkingipun kula badhe dipun jumenengaken dados narindring negari Ngastina yang. Pripun anggen kula badhe ngayomi para wadya bala miwah ngayomi sanghyaning para kawula ing negari Ngastina menika ingkang ndadosaken kula gumregah raos ing manah kula lan mitrat pawarta ingkang binandhung ing karna para jawata durandara badhe matedhaken nugrahaning dewa wujud wahyu cakraning rat leres. Mbah aku ora melu rapat pas kuwi. Mekatene yang iya ngger Lesmana. Nanging piye? Wahyu cakraning rat kala wau miterat aturipun para pinter menika ratuning wahyuning ratu yang sinten ingkang saged mundi wahyu cakraning rat bakal matedhaken turun ratu ing tanah Jawi menika yang mbok kersa yang kula dipun bantu please deh. Mangkono nggih Lesmana nggih kula menika yang jan ngenes pacar ya ora duwe. Jane iki ya sugih-sugih. Tapi ora enek sing nyedak blas. Menapa rai-rai kula rai-rai bento. Ora nggih, ora kowe iki bagus, bagus ya. Tenan bagus kaya sing ngempul, aduh. Kula menika bagus nggih yang bagus nggih bagus. Tenan. Mbok kersa yang kula menika dipun biantu. Kula dipun gayuhaken wahyu cakraning ratyang. Aja seru-seru. Eyang kuwi ora budhek. Sirot bakal tak bantu nanging kabeh ana bebanane lho nggir. Bebananipun menapa yang besok yang sira mati kuwanda kita bakal dadi panganing baju barat lan sukma kita bakal melu balaning pandya Batari Durga. Wis aguh apa ora? Waduh piye yo dadi bolane jenengan. Iya, entuk kaos napa mboten? Entuk. Mekaten nggih yang. Iya. Waduh, ning piye ya? Kula dados setan yang. Iya, nggih kowe dadi jem setan priprayangan ilu-ilu Banaspati. Sing anu nika yang sing manggon ten jembatan nika yang. Iya, manggon ing jembatan kayu watu lan sak piturute nggih. Dadose kula mboten mlebet surga yang. Ya ora nggih. Yen sira dadi balaning pandya Batari Durga, sira ora mlebu swarga. Pripun nggih? Ten surga sepi yang, sepi nggih, sepi. Yen ten neraka rame banget, sakmene iki kabeh besok ning neraka kok nggih.
sing mayang ning ora tok ora mung mampir tok. Mekaten nggih yang iya nggih. Nggih. Kula prasapa. Kula sumpah. Kula badhe nderek rombongan paduka ya. Gelem tenan, gelem. Tinimbangane ning surga sepi. Pilih ning neraka. Mungkin ten mriko bakul es kathah nggih ya. Oke, Ger, oke. Es apa? Teh jenggot yo enek kok, Ger. Nggih ya. Kula prasapa. Kula sumpah. Kula badhe nderek rombongan paduka sineksen jagat saisine. Lesmana besok yen mati kuandane bakal dadi panganing baju barat. Lan sukmaku bakal dadi wadya balane pandya Betari Durga. Walah nggih. Danget ki apa kang dadi prasapamu Lesmana? Nggih, yang pun kula antepi. Kula sagah kok yang manggon wonten ing neraka. Watone kula mukti wonten ing alam donya. Mangkono nggih Lesmana nggih. Paton paduka saged gayuhaken wahyu cakraning rat. Dateng kula pun yang benjang menawi seto kula nderek panjenengan. Ya ya nggih, yen pancen kaya mengkono. Pun yang bakal budidaya. Pun yang bakal sowan aning kahyangan Jogiri Saloko. Bakal ngadep wonten ngarsaning pekulun Bathara Guru bakal njaluk wahyu cakraning rat nggih. Inggih, Yang. Makasih nggih, Yang. Ya nggih, padha-padha. Srantunen sawetara ya nggih. Nggih yang kula tenggo wonten pundi nggih yang. Ten mriki kula mboten ngertos lor kidul etan kula. Ten tengah alas kula tenggo wonten ing hik cek klimawon pripun yang. Enten ana ning kono nggih pesena gorengan. Karo es teh pune yang bakal Upati Wahyu Cakraning Rat nggih yang sembah kula ingkang derek jengkat paduka yang. Lamun katututan lamun mangsah prawira digdaya prawira digdaya ngong ngong
nanggono magawe gelari rawang bang. Ndak waspadake anggonku ngambang gegono nitih mega iki kepapak ana cahya biru moyo-moyo. Moro gaking aku kowe sapa cahya biru moyo-moyo. Aduh sang pandya betari dipun tepangaken kula wahyu cakraning rat. Piye? Kula wahyu cakraning rat sang ya pandya betari. Kowe wahyu cakraning rat? Inggih kasinggihan. Walah dalah. Sang Hyang Pandya Batari Durga mangertosi kula kok sajak girang-girang gumuyu. Mangerti yo ya Wahyu Cakraningrat. Aku kuwi dewaning Kuda Pangrencana. Sang Hyang Pandya Batari Durga. Inggih kula sampun mangertosi. Syukur bagus kethi jumulung. Sira bakal jumujukane ngendi Wahyu Cakraningrat? Inggih sang pandya betari kula dipun dawuhi sang Hyang Jagadgirinata arsa ngupadi panitisan. Mangerti ya Wahyu Cakraningrat. Sira manuta karo pen Batari Durga. Sira manjinga sajiwa kelawan putra nata ing Ngastina ya putuku si Lesmana Mandrakumara. Mongen ya Cakraningrat mongen. Besok dheweke bakal dadi gumanti keprabon ning negari ning negara Ngastina. Ngenteni sinuwun Prabu Duryudana supaya bisa langgeng sira manjinga sajiwa kelawan putu kula semono ya Cakraningrat. Aduh sang pandya betari. Kula menika dinawan dipun dawuhi ngupados panitisan menika mboten karana dipun peksa kalian paduka. Kula ngupadi wadah panitisan ingkang gentur tapanipun sarta seneng laku prihatin. Aja kakean gunem tanpa guna. Cekake kowe gelem apa ora manjing sajiwa kelawan putu kula Lesmana Mandrakumara. Aduh sang Hyang Pandya betari. Mboten kok kula nampik nanging kula mboten mantun. Awit mituhu dawuhipun sang Hyang Jagadgirinata. Yen pancen kowe wegah bakal tak rudha paripeksa. Monggo kemawon. Jer nyatanipun menawi paduka saged mbujung lampah kula. Kula ngaken kawon kalian paduka sang Hyang Pandya betari keparat nantang Betari Durga parat. Pandya Batari Durga, aku wis tuwek mbok jak playon keparat murang toto. Wah dadi atur anak putu kula Lesmana dina iki. Waduh,
sampun dugi eyang. Loh, sajake kok menggeh-menggeh kotange mlotro. Yang ger tak benake dhisik. Bar pelayan ger. Waduh. Semongko. Menyesal gak bilang semongko. Waduh yang kula tenggo wonten mriki kok cepet men. Yang ger. Waduh ger ger. Aduh. Udus tenan kok. Bar pelayan ger. Kalian sinten? Aku mau ketemu Wahyu Cakraningrat. Tenane. Iya, ngger, ketemu ana ing gegono. Takon manjing saji wae karo kowe wegah. Jare kudu ditebus kanthi sarana laku topo broto, ngger. Waduh. Piye yo? Lan jenengan niku pun sagah lho, ya. Panjenengan menika pun sagah, kula nggih pun sumpah. Masa paduka mboten beto kasil menapa-menapa. Waduh, nger, nger. Pone yang iki wis tuwek. Napase iki wis aduh. Aduh. Oh ya dhewe ya, nger, mumpung durung adoh. Wah. Mindon gawen itok. Ngedian diasmu. Sapa ya? Aduh. Sapa yang mau? Yo ngapura yo. Aku ora ngerti. Aku wedine yen tauwe ngono kuwi. Biyen wayangan sing ngendang sing rebab kuwi. Nah, wis kencane. Tak kon ngendangi nganti menyura. Lah kok kendangane kok beto tak lokke sing ngendang goblok. Bandel malik mburi lho. Sing ngendang dudu kuwi. Medhi aku. Ameh minta maaf kok wagu. Wis aja kok kean gunem tanpa guna yan. Wayu Cakraningrat yan. Wah, mindon gawen itok. Tiwas sumpah, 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 sumpah. Ora neng buktine ben dikira wong edan ya ben. Kancan Lesmana kaya ngene iki. Tak oyake dina iki. Wayu Cakraningrat, kowe nang ndi? Wayu Cakraningrat, aku mongen. Tento ingkang tarak broto teteki wonten ing alas Krendha Wahono nenggih putra nata ing negari Ngastina Raden Kusuma Kilatmoko sekung genya tarak Semedi ketompo anggone prihatin kocap nalika semana Wahyu Cakraningrat ingkang upadi pantisan kumleyang ing gegono sarta milang miling nitih mega dupi muningani perbawane Raden Samba ya merpeki jugar manjing sajiwa kasembadan
nampi waktu cakraning rat auto kirang-kirang kumuyu Raden Sombo wau. Lampai ring roto tanan toro prapting suku ning argo iram podo tumi ngali oh bong wilahing sekaring bau nulang ndak waspada aki iki putra noto ing negoro Durawati Raden Sombo sajake manteng nggih nyata tapa brata Raden sira pantes kanggonan wahyu cakraning rat mara gage samapta tata-tata aku bakal manjing sajiwa aning ragamu Raden Wisnu Brata ya mung pitungkasku ya Raden sawise nampa wahyu ki ora gampang nanging saya abot lan syarat-saranane sawise nampa wahyu siraja gendhung kumalungkung aja songah sesongaran adana tumindak nista cedhak ana tumindak kang prayoga pitungkasku iki eling-elingen ya Raden aku bakal manjing sajiwa kawan jeneng sira Raden Wisnu Brata. Kasembadan aku nggayuh wahyu cakraning rat wahyu cakraning wis manjing sajiwa aneng ragaku malah talah dasare Sombo kuwi putra nata bagus pinter mula ora mokal wahyu cakraning rat manjing aneng ragaku ora maido lah talah wong-wong do ngira Sombo kuwi putra nata sing ora tau lelungan lelungan pisan bae diterke paman Setyaki nyatane Sombo teteki ana ing telenging wana nyatane bisa kasembadan nggayuh wahyu cakraning rat malah kalah dasare aku ki ya bagus malah kalah wis bagus kanggonan wahyu wes ora masuk yen. Dasare aku ki yo pinter. Ricikan ngarep yo digasak kabeh yo masuk. Pinter ngrebab yo pinter. Gender yo pinter. Ngendang yo pinter. Jemput sinden yo pinter. Ngusung kotak yo pinter. Malah dalah. Mula ora mokal. Aku bakal bali ning Durawati bakal pamer.
para kawula Dwarawati bakal takon ngadep Samba. Iki lho, ki calon besuke kang dadi nglintir keprabone Kanjeng Rama. Dasare Samba kok. Marang pitung kasku sawise nampa wahyu aja sungah sesungaran aja gendung ku malungkung nyatane kowe lali marang pepalining bubar nampa wahyu cakraning Raden aku panas manggon sajiwa sepawan sira Raden Samba aku bakal ngupadi wadah panitisan liyane Raden alah Wahyu cakraning rat. Wahyu cakraning rat. Tan samara pamoring suksmo sinuksmo ya winahya ing asapi sinimpen telenging kalbu ong pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyu pindha pecating supena sumusup ing rasa jati ing malatalah ketrucut anggonku guneman iki mau wah latalah Wahyu cakraning rat wis sembodo manjing sajiwa aning ragane Samba teko malah lunga ngupadi wadah panitisan liyane walah dalah Wahyu cakraning rat Wahyu cakraning rat aku mongen ya Wahyu cakraning rat nek di playumu bakal tak oyak Wahyu cakraning rat bakal upadi Raden Samba jernyatane negara Dwarawati digoleki diubengi ora ketemu karo Raden Samba waduh piye mongko kula kalih paduka menika pun prasapa mboten badhe wangsul menawi mboten nganti Raden Samba piye iki kakang nggih pun sinambi leren ten mriki dintosi mawon mangkono kakang nggih pun diteng dintosi wonten ing pinggiring wana Krendhawana mriki mawon Wahyu cakraning rat Wahyu cakraning rat kowe nendi Wahyu cakraning rat Wahyu cakraning rat Wahyu cakraning rat Wahyu cakraning rat Wahyu cakraning rat
Raden Sombo. Wah, lah dalah. Kakang Pati itu pripun Nyai Mas? Lah kok melayu-melayu kali bengak-bengok Wahyu Cakraningrat, Wahyu Cakraningrat. Wah, sajake. Sajake kok nyubriani. Bebayani monggo dipun tututi. Ayo ditututi wae. Wahyu Cakraningrat, Wahyu Cakraningrat. Aduh, ki jebul merucut, truk. Saiki wis rada wengi, waduh, ketrucut gone mayang. Ora apa-apa, yo. Karo nanjake. Karo leren ya, truk. Iya, Kang Gareng. Nembang sik. Kanggo leren, yo. Surup surya. Kepiyoh kabeh ning ora apa-apa. Saka ngarep wah mayang wis grogi. Wis ora apa-apa. Jenenge ajar. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, kula sak rencang-rencang undur rante. Rekake gelar ngeten iki. Matur suwun kagem ingkang kagungan dalem. Panjenenganipun Mas Angger sak gutrah ngaturaken gunging panuwun tanpa pepindhan sampun maringi panggenan nggen kula ajar nyekel wayang alih rencang-rencang menika saged kempal malih. Wah, saploke corona iki sekolahe prei ning omah do klontang klunduk. Saiki wis do nyambi. Wah, tenan. Lagi kadangku karanganyar wisang buka hi
nggih. Memanfaatkan ora apa-apa. Sing kirang ya dodol go bakar. Ora apa-apa. Sing penting masuk. Ayo. Semangka, Pak. Aja lali kuwi semangka. Nggih, matur suwun sanget Mas Anggir. Sampun maringi papan panggenan. Aduh. Udus kowe. Ya-yaan. Bedek-bedeke ngerepoti lho bendina Kang Gareng. Ya piye ra. Jan aku ki pekewuh dhewe. Ora apa-apa. Dep-dep ajar ngeki panggonan belajar karo adik-adike. Iya. Mugi-mugi dipun bales kalian Gusti Ingkang Maha Kuwasa langkung. Wah. Mugi-mugi angsal pahala ingkang kathah Mas Anggir. Amin ngeten lho. Nggih. Niku rincang-rincang undur anti komplit. Enten ingkang ijin nggih mboten napa-napa. Kawontenan. Nggih. Aku karo leren truk tak nyuwun jineman. Jineman Kang Gareng. Heeh. Jineman. Jineman apa? Mumpung ditunggoni karo mbak-mbak iki yo. Nggih. Kula tak nyuwun jineman ular kambang nggih. Nyuwun jineman ular kambang, Mbak. Monggo mat-matan. Saiki jam 11 ya, Reng. Ya bar iki disengkake, Reng. Udus. Wah. Ora bakat nyekel mic. Mengko wajar karo Narjiji kok. Carane nyekel ngene. Ora apa-apa. Nyekel ngene. Monggo jineman ular kambang iki. Monggo. None. Monggo. Janur gunung ukuran pun derpi we
nyuwun sanget. Mbak Sinden ya, ditepung kisik no. Dipun tepengaken riyin, Mbak. Ingkang Suwarawati, Suwarawati dipun tepengaken riyin. Monggo, sinten? Men do pirsa? Sinten? Jenengan, jenengan riyin. Kula to. Nggih. Udus. Monggo, Mbak. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Dipun tepangaken nami kula Ika. Ika. Nama panjang? Nama. Nama panjang. Ika Lianingrum. Oh, Ika Lianingrum. Sunarji. Gawane kok piye? Ora maido. Midalem saking pundi, Mbak? Saking Wonogiri. Oh, Wonogiri sukses ya. Nggih. Wah, kaya mi sukses. Udus kowe. Udus. Nggih, matur suwun nggih, Mbak. Sampun purun nyengkuyung rencang-rencang Ondo Rante. Nggih pun gelar wayangan dalu menika. Matur suwun. Nggih. Sampingipun monggo. Nah, iki. Aku main wae, ya, main wae. Wah, wes. Monggo. Monggo, Mbak, dipun tepangaken. Dipun tepangaken nami kula Adwa. Adwa, niku nama pendek, nama panjangnya sinten nama panjang? Adwa Virga Sativa. Wah, nggih. Saking saking latah pundi, Mbak? Saking di dalam saking pundi? Di dalam saking Ngawi, Jawa Timur. Wah, ngawine pundi. Ngawine, ngawi. Karangjati. Oh, nggih. Caket kalian danggu mriku nggih. Udus we. Nggih, matur suwun sampun purun yang kuyung rincang-rincang. Iki panjenenganipun Bapak Lumbini Triasto nggih kepareng rawuh berkahi nggih to. Nggih, matur suwun nggih Pak Lum. Nggih, sampun purun berkahi kula sak rencang. Ojo. Oh, iki lho Pak Bagong iki Mas. Nggih, kangge nyingkat waktu yo, gelang alit. Wis tiwas latihan mempeng e. Mempeng e nancake pengendange, nancake pengendange. Yo, cicak Jawa Timuran ya niki. Yo, Banyuwangin, Banyuwangen. Yo, monggo. Siap, siap, siap. Wah, nanjake, yo. Gelang alit. Yo, gelang alit. Yo, sentendung kendangi. Duk, duk, duk. Wah. Bye.
panjenengane Mas Radian nggih kepareng napa niku nunggoni. Nah, oke okay, tenan rincang-rincang niku apa gendreh bareng gendreh nanti gendreh. Kepareng rene wah wah. Aduh-aduh ya. Nggih. Pisan kas rek. Nutuk kelakon. Ndak selak wengi. Yo pelok, peloke dinggo, peloke dinggo. Pelok enam, pelok enam. Langsung wae ya, seragena. Boleh langsung nutuk kelakon. Apa ya? Apa Kang Gareng? Gelo, gelo. Gelo. Gelo aku gelo. Monggo, gelo ya. Nggih, yo. Monggo. Gelo. Thank you.
Siapa temu? Reokan tuh. Wah. Pun cekap los. Gini pun kegojekan ndak selak kewengen. Yo, nutup kelakon lo, kae. Tontonan. Bapak sarimbit karo Ndara Gathotkaca yo ditusul ya, ditusul. Kapiro Kresno Parto manahar memuji sakti niro Kanging ujaran bang bangis munggar jito Wosmar Bodro Noyo Nolo Garing Petruk lan Sira Bagong Mlegak-gak-gak-gak-gak mel-mel sak durita. Lah. Ndara kula ing pring gendani Gathotkaca. Rawuh wonten ing sudung kula. Ing karang kadempel. Wonten paridamel menapa, Gus? Inggih, Ndara. Pangabekti kula mugi kunjuk. Pangabekti kula kunjuk Ndara, pangabekti kula kunjuk dan yo nolo Garing Petruk lan Sira Bagong wis ndak tumpa pangabektimu. Ora liwat pangestu kuwe tampanana. Nggih, kula pundi Ndara? Kula pundi Den? Kula pundi Ndara? Wo Semar Badrana yo. Kula wonten dawuh Ndara. Praptaku ning Karang Kadempel iki. Ora liyo. Aku bakal gawa-wa Bradranaya Nala Garing Petruk lan Sira Bagong. Bakal ngupadi nendi lungane adikku ing Plangkawati Ayah Abimanyu. Wis ana sak candra iki adikku Ayah Abimanyu. Jengkar saka ing kasatriyan Plangkawati. Lan dadekake bingunging para pepunden Pandhawa Semar. Nggih. Menawi mekaten sampun dados kewajiban kula. Minangka dados pamomong. Nggih, kula namung nderek kersa paduka Ndara Gathotkaca. Ayuh, kowe lan anak-anakmu aja nganti ana kang kecicir. Tutno sak lakuku. Mbok menawa aning marga mengko Gathotkaca nemu pawongan kang saguh nuduhake nendi papane Yaya Abimanyu kudu disuwitani Wa Bodrana. Nggih, dateng sendika ngestaken dawuh Ndara. Monggo kula dherekaken Ndara. Thank you.
Asaryo Paraga Wekasan Wahe Kotono Iku Wisang Geni Moyo Sang Hyang Wisnu Pratito kita kisana menika wonten satriya ingkang minggah wonten ing pacrabakan mlebet wonten ing padhepokan ringin putih menika paduka menika sinten lan saking pundi kisana inggih penemban keparenga Derek Hanggla Diwanuh Kulo Wingking Saking Pringgondani Kulo pun Gatut Koco Inggih pun Tetuko Penemban Raden Gatut Koco Inggih Kasinggian Kulo Semar Penemban Semar Inggih Aneng Dusun Kulo Dipun Parapi Wisang lah nggih kula niki. Oh mangkono nggih. Ingkang wonten wingkingipun Kyai Semar menika ingkang nuwun sewu. Mos netranipun kok radi mboten cocok. Nggih penembang. Ambak mboten cocok ning menawi roh duit niki nggih cocok niki. Nggih kula Nolo Gareng. Nolo Gareng. Nggih. Lajeng ingkang inggil menika sinten? Nggih dipun tepangaken penemban kula Petruk Kanthong Bolong. Oh, Petruk Kanthong Bolong. Nggih. Lah menika kirik model menapa? Lah kok teko-teko langsung wonten ing wingking kula. Kula Jalma penembar. Oh, menungso. Nggih. Kula Bagong. Bagong nggih. Ya wis dikepenakno anggonmu lungguh. Aduh Raden. Kedarang-darang rawuh wonten ing pertapan. Ringin putih menika wonten paridamel menapa? Ing atasipun paduka menika satriya muda. Mongko ing mriki papan panggenanipun adoh saking kadunyan. Adoh saking kanikmataning donya. Wontenipun namung manteng genya manembah. Wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Nasa. Aduh penemban. Menawi wonten papan sekedhik kula badhe nderek dingkik. Menawi wonten papan ingkang selo kula badhe nderek silo. Kulo kepingin ngenger wonten ing pertapan ringin putih menika penemban. Oh kepingin ngenger aneng ing pertapan ringin putih mriki Raden. Inggih penemban. Menapa sampun batos paduka sampun matuk Raden. Inggih sampun kula antepi. Kulo badhe nderek ngenger suwita wonten ing ngarsa paduka penemban. Nggih, menawi mekaten Raden. Paduka kulo aturi ngresepi kahanan pertapan ringin putih menika. Inggih dateng langkung sendika ngestaken dawuh. Para panakawan Semar Gareng Petruk lan Bagong. Nggih. Mara gage sira ngresepana kahanan ing pertapan ringin putih kene ya Semar. Nggih dateng sendika ngestaken dawuh penemban.
Kunjang kanjing langit kelap-kelap katon berkincang ngalis ing muga iki dadi laku dharmaku anggonku dadi pendhita muga bisa nularake ngilmu marang cantrik-cantrikku ngidep-idep aku bak ngidep-idep aku bakal topong rame yo darmo iki kudu tak sandang kudu tak lakoni mbok menawa Gusti paring nugroho marang aku sajake kok ana prabawa kang kaya mangkene iki prabawa apa iki kaget sangat topo ulo nengkang rawuh aku Bathara Cakraningrat ndak sawang soko gegono kanti nitih mego ndak awat-awati soko kadawan kalamun siro ingkang pantes nompo wahyu Cakraningrat wahyu ning ratu najan kowe pandhita muda ya aku bakal manjing sajiwa kelawan jeneng sira ndak sawang kowe lagi nglakoni tapa ngrame ya iki dadi jalaran anggonku bakal antuk kasuwargan jati aku bakal manjing sajiwa ning anggamu penemban madu bronto lan pitungkasku sang penemban sawuse nampa wahyu ngibarate wong gegowo ora saya enteng nanging saya abot singkirana watak gendhung kumalungkung songah sesongaran dana tumindak kang nyedhakake marang juranging kanistan moro gage melengno ciptamu sang penemban aku bakal manjing sajiwa kelawan jeneng sira anggonku mbujung lungane Wahyu Cakraningrat kang wis manjing ning ragaku banjur loncat meneh ndak tututi playune lah kok mlebu ning pertapan kene iki kene pertapan ngendi penemban aduh Raden paduka menika sinten ya ditepungake wae putra Noteng Dwarawati
satria yang parang Garuda Raden Kusumo Kilat Moko. Balik, kowe kuwi sapa penemban? Inggih, kula Begawan Madu Bronto. Malah dalah, Begawan Madu Bronto. Inggih, dasar keporo nyoto Raden. Wonten pari damel menopo Raden. Lah kok teko paduka minggah pecrabaan. Jugara kenanggen kula tarak Semedi Raden. Malah dalah, penemban Madu Bronto. Aku mbujung lungane Wahyu Cakraningrat. Landak awat-awati Wahyu Cakraningrat mlebu ana. Lebuan yang pertapan ringin putih ini lantak sawang us manjing sajiwo kelawan siro penemban lajeng keresanipun Raden entuk ora entuk bakal tak jaluk entuk ora entuk bakal tak suwun. Aduh Raden, kula menika mboten gayuh wahyu jernyatanipun. Wahyu menika ingkang nintingi sangipun titah kula inggih mboten saged nampik. Aja kakehan muwus, wahyu tak jaluk ndak jaluk ingkang badhe maringaken pripun Raden. Mbuh Raidep, kowe bakal tak perjaya. Kowe mati Wahyu Cakraningrat manjing aning ragane sombo. Inggih sumangga kemawon Raden. Saking jero kok mireng suara angin gede banget. Wush, menika menapa penemban? Iki mawono praptaning putra nata ing Dwarawati ngakune Raden Samba. Loh, Raden Samba? Iya Petro. Weh, lah kok sowan mriki? Aku dhewe ya ora ngerti jare nguber-nguber Wahyu Cakraningrat. Malah dalah. Lah sakniki piyantune ten pundi? Wis kendang Petruk. Wah. Ampuh nggih jenengan nggih. Mboten tumandange saged ngendangke wong. Iya Petruk. Jernyatane sing gawe dak-dakaning pasulayan dudu aku. Lan aku isih di ayomi dening Gusti Kang Maha Nasa. Mandi Wahyu Cakraningrat endi iki? Leng-lenging driya mang-mangu mangunggung kanduan ri imang ing. Waduh, iki tekan ngendi ya iki ya? Kowe kuwi sapa? Aduh Raden, kedai pun ingkang tanglet menika kula, jernyatanipun menika sudung kula. Inggih, kula Begawan Madu Bronto. Begawan Madu Bronto, udus. Kae wong elek kae Petro. Waduh, ketekan daya apik ini. Petro kok ning kono kowe, Petro? Nggih. Niki aku bar wedangan mampir. Waduh, apa ndedet kowe? Nggih, gadah. Wah, ngenyek kowe. Peh omonganku kaya ngene ditirok-tirokke. He, lucu e. Omongan anak ratu e kaya ngono. Iki sapa, Petruk? Nggih, mang dangu piyambak. Panjenengan menika sinten, Raden? Yo, kenalin. Kuwe putra nata Ngastina Raden Lesmana Mandra Kurawa. Nah, peru ta.
Lesmana Mandra Kumara. Wah. Meh bubar kok kleru-kleru wae. Oh, Ding. Lesmana Mandra Kumara, Ding. Raden Lesmana Mandra Kumara. Nggih, iya, anu nggih. Aku golek Wahyu Cakraningrat. Madosi Wahyu Cakraningrat. Iya. Aku uber-uber pelayune Wahyu Cakraningrat. Ndak oyak-oyak. Lah kok mlebu ning daerah ngendi iki? Pertapan Ringin Putih. Oh, Pertapan Ringin Putih. Yen pancene kaya mangkono kowe sing nampa Wahyu Cakraningrat aku. Mboten. Aja manut kae. Rapa helek kae. Omongane atos men to ya ya nak ratu kowe. Aku gah yen mangsuli kowe kuwi. Wong ra ndedet. Wong kere. Omonganku kuwi sak pepadaku. Megah yen nyauri mung sak diapure Petruk. Nah, ora caturan. Ayo penemban. Ulungno Wahyu Cakraningrat kuwi darbeke Lesmana Mandra Kurawa Kumara Kurawa Kurawa. Ayo wenehno Wahyu Cakraningrat marang Raden Lesmana. Ingkang badhe maringaken menika pripun Raden? Jernyatanipun Wahyu menika ingkang manjing wonten angga kula. Kula mboten ngarep-arep Wahyu menika manjing wonten angga kula ning jernyatanipun Wahyu menika ingkang urun intingi marang gesang kula. Wah, mbuh ra idep. Mbok ulungke apa ora? Mbok ulungke apa ora? Wah, kok uraan men ya. Mbok ora leman di. Wis sampe lampu kok bengak-bengok. Kae ngopo kae? Bagong. Ya kok anak ratu kaya ngono ya, Gong. Lah iya to. Mosok omongane iso nglagu. Ambuh ra hidup, ora omongan ro kere-kere. Ayo madu bronto, janji ora mbok ulungke. Iki rumah sakit, iki jaratan. Pilih ndi? Bareng. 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 Aja manut kae. Petuk tenono kowe. Tak ingel-ingel dhewe kowe. Gayeng beda wong edan ngene. Monggo menawi badhe ngrebat Wahyu Cakraningrat monggo. Wah, tak jaluk Wahyu Cakraningrat. Ora kleru yen ndaraku Gathotkaca Suwita ngenger ning penemban Madubronto. Dudu saka kekarepanku Petruk nanging kuwi pitulungan saka Gusti Kang Mahanasa. Wah, jantenan. Yai iki nek pinter ora sombong, wah, tenan. Ilmune murakapi. Petruk ayuh manjing ning pepungkuran Petruk. Nggih, monggo kula dereaken penemban. Pandawa mbyuk gumulung
mangung siring soto Kurawa. Waduh paman, paman Setyaki. Anak angger sombo teko melajar kalian muwun. Waduh paman, paman. Sampun kasembadan anggen kula gayuh Wahyu Cakraningrat. Wahyu Cakraningrat sampun mlebet wonten ing anggo kula. Teko malah huncat paman. Woi lah dalah. Gir. Paduka menika nilar sekasatrian boten cecolo rangkung rumiyin. Waduh paman, paman. Teko semanten kula dipun wirang-wirangaken kalian Begawan Madu Bronto. Kerso paman nulungi kalian kulo. Waduh nggih. Menawi Begawan Madu Bronto menika mboten sak baene. Mboten tandingipun paman. Lajeng kersanipun. Matur ingkang Rama. Matur ingkang Rama. Monggo kulo dherekaken paman. Kowe Prabu wis aja nangis turut dalan ngisin-ngisini. Satriya kok nangis turut dalan. Wah. Janoko. Kowe iki satriya. Aja gembeng, aja cinging. Ah, digolek isike. Aduh, Kakang Mas, Kakang Mas. Jernyatanipun putra kula pun Abimanyu dereng wangsul wonten ing kasatriyan Plongkowati. Wis aja nangis. Digoleki dhisik mengko ana trontong-trontong pepadang. Wah, aja gembeng. Kowe gembeng tak ajar dhewe. Waduh, Rama, Rama. Padake sombo iki inggih Rama. Lah kok wis bali? Dimas Tiaki, kula wonten dawuh kok Prabu. Wis nggawa sombo inggih. Saka ngendi? Kula aturi ndang piyambak. Sombo kowe lunga saka kasatriyan ora pariworo lak luwih dhisik. Inggih nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Sernyatanipun kula kepengin anggayuh Wahyu Cakraning rat Kanjeng Rama. Walah dalah. Anak Kresna tenan wis sombo. Kowe lunga tanpa pamit jebul kowe golek kamulyan. Inggih Kanjeng Rama. Entuk gawe apa ora nggih? Aduh Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Wahyu Cakraningrat sekawit sampun manjing wonten anggo kula. Teka semanten. Wahyu Cakraningrat uwal saking anggo kula dipun sababaken kula gendhung kumalungkung songah sesongaran. Adalah sombo, sombo. Wis dadi watakmu. Sombo iki wong gendhung, wong kumalungkung. Malah keporo dinten menika Kanjeng Rama Wahyu dipun rebat kalian Pendhita Anem. Wonten ing pertapan Ringin Putih namipun Begawan Madu Bronto. Paduka Kanjeng Rama kedah saged nyuwun wangsul Wahyu Cakraningrat menika Kanjeng Rama. Menawi paduka Kanjeng Rama boten saged nyuwun wangsul Wahyu Cakraningrat kula trima pejah kemawon Kanjeng Rama. Walah dalah. Ditangisi anak iki. Kaya ngapa ta wujude Begawan Madu Bronto.
mangunggung kanduan ri imang Petro kula waduh sinuwun lho Petro ning kene inggih ngopo inggih ngenger malah dalah iki sapa Petro menika penemban begawan Madu Bronto. Oh, iki to Madu Bronto. Madu Bronto, paduka menika sinten? Yah, tepungna nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang wonten wingking gagah prakusa menika sinten? Wah, aku Werkudara. Ingkang bagus menika aku Janaka. Wonten paridamel menapa Sang Prabu? Miturut pelapurane anakku Samba Wahyu Cakraningrat mbok jaluk iya inggih boten kula suwun namung Wahyu Cakraningrat ingkang manjing wonten anggo kula Sang Prabu wala dalah syukur bagi sewin luh syukur bagi sewu pripun yoh pancen kowe sing patut sing pantes nama Wahyu Cakraningrat nanging gumunku siji wis apik-apik nyatriya kok dadak mendhita barang iki ngopo coba walah abimanyu dadi golekan pepundhenmu para Pandhawa kok kowe ning kene karo Petro karo sapa neh kae ning mburi kae. Wah, telap-telep kalo-kalo kae. Oh, wah wis. Hei Janaka, kula wonten dawuh. Lho, sing mbok tangisi ketemu to. Lanangan Indito bocah pinter bocah mursid siro kang kewahyon nompo Wahyu Cakraningrat inggih pengestunipun Kanjeng Rama Dewaji wah Abimanyu melu bunga Pak Dimu melu bunga aturmu melu bunga wah Petro parat ngece ya mboten kok Abimanyu Abimanyu dadi golekan moro gage bali ning negara Ngamarta Abimanyu nggih wonggo klodheraken Kanjeng Rama paduka kasembadan mboyong Wahyu Cakraningrat Kanjeng Rama sombo sombo meneng aja purik aja nesu lho pripun to kowe ngerti ra begawan Madu Bronto kae sapa sinten Kanjeng Rama ora liya ya mung adimu ing Plongkowati si Abimanyu sombo sombo wong kang kaya kowe kok gayuh wahyu sira kuwi ora tau prihatin ora tau teteki
ora tau tarak broto teteki pisan wae klebon wahyu cakraningrat langsung kowe umuk gendung kumalungkung ujug-ujuge ya mung kaya ngene mirang-mirangke wong tuwa sombo wis balio balio rasa ngarep-arep wahyu cakraningrat ya sombo. Tegel tenang Kanjeng Rama ngunekke sombo kang kaya mangkono. Mongko tak rewangi. Aku lunga saka praja. Tak rewangi aku teteki ning tengahing alas. Jebul malah Kanjeng Rama. Kanjeng Rama mbela si Abimanyu. Yo. Aku ora arep bali ning negara Ndawarawati. Ora arep bali ning kasatriyan Paranggar udah bakal lunga aku. Nalika semono mentara den sombo an lasak wonowoso minggah gunung medun jurang sumusuping karang pradesan mentara den sombo wangsuling raden sombo ngentosi lakon sombo ratu. Sake temen tongger gir. Kowe lunga saka praja ora pamit mulih-mulih nangis. Wadul. Alamun kowe duwe musuh kawan Madu Bronto. Nggih Kanjeng Rama. Pripun Kanjeng Rama? Monggo dipun obrak-abrik Kanjeng Rama. Nggih, obrak-abrike. Kang Lesmana Mandra Kumara. Ayo pe ameh apa goleki Begawan Madu Bronto. Ora eneng Begawan Madu Bronto. Elengi Gatotkaca. Wah keparat. Mangerti yo. Begawan Madu Bronto sejatine adiku Abimanyu. Waduh. Keparat tenan kowe Gatotkaca. Ayo. Tandingmu Lesmana Mandra Kumara. Sikut mati kowe. Jarwo Duryudana minggat.
tongane maju. Ayo aja mung Gatut sing wajar. Warku Doro Kinceng Brotoyudo mati. Golek wahyu, wahyu barang. Wis sugih rasah golek wahyu. Mau mirang-mirang ke wong tuwa tok. Waduh. Pripun kula mboten angsal wahyu. Wis ayo mulih. Kula mboten ajeng wangsul, mulih ora. Ayo mulih ora. Nggih, manut, manut, ndak marah, ndak marah. Kakang Semar, nggih wonten dawuh sinuwun. Sawangen momongan Nusi Abimanyu iki wis kasembadan gayuh nugraning Gusti sinebat wahyu cakraning rat Kakang Semar. Nggih. Nderek mangayu bagyo, Den. Nggih. Sak usipun nampi wahyu ampun songah sesungah sesungara nampun gendung umalungkung. Nggih wapa Dronoyo ngestakaken dawuh. Nggih Rabi Manyu sira kudu ngaturake ngucap syukur ning ngarsaning Gusti Kang Maha Nasa. Inggih Rabi Manyu, Rabi Manyu. Digadhang-gadhang le. Kowe besok sing bakal nurunake wahyu ning rating tanah Jawa le. Inggih inggih, Doro, Kandeng sampun paripurno lampan. Dalu menika kula ngaturaken genging panuwun lan ugi ngaturaken nyun pangapunten menawi wonten kathah lepat. Nggih, ngaturaken panuwun dhateng ingkang kagungan kagungan griya. Panjenenganipun Mas Anggir kok garwa. Udus. Nggih. Mugi lelampan menika sagedipun pendhet ingkang sae dipun bucal ingkang ngawon nggih. Den iya Kakang Semar aku nekseni. Wah iya Kakang Semar aku nekseni Kakang. Musik.